Poro Sutrisno, Pawarta Jawa TV. Ora mung wangsit Siliwangi, sartane Serat Sabtu Palon. Serat Musarar Joyoboyo uga mratelakake babagan jumeduling Ratu Adil ing tlatah Nuswantara. Nanging sapa sak temene Ratu Adil isih dadi pepatining jagat? Amarga Serat Musarar Joyoboyo mung mratelakake kang dadi tandha tandhane. Tandha sepisan, Ratu Adil tan bidha dewa mangicuwantah apawak manungsa pasuryan Kresna lan awatak Baladewa. Tegese Ratu Adil nduweni kaluwihan ing tata lair lan batin sartane laku uripe tansah prasaja. Ratu Adil tansah hamemayu hayuning bawana sartane nengenake marang kajujuran. Ing babagan pangadilan, Ratu Adil tanban cindi ban ciladan aweh paukuman marang sapa wae kang luput senajan wong kuwi isih sanak kadangi dewi. Bakal aweh kanugrahan marang sapa wae kang wis mbila bangsa lan negarane. Tandha kaping loro, Ratu Adil agegaman Trisulawedha. Iki ngemu teges menawa Ratu Adil kang ginadang-gadang bakal jumeneng nata tasah migunakake telung perkara anggone mimpin bangsa lan negara. Telung perkara mau yaiku ilmu, amal, lan iman. Ilmu tegese Ratu Adil iku wong pinter kang ora keblinger. Amal tegese Ratu Adil ora seneng ngoyoworo nanging suka tumindak nyoto. Iman tegese Ratu Adil tansah percaya marang Gusti kang bakal asung dedamar rikala antuk pepeteng lan aweh teken rikala ngadepi dalan rumpil lan lunyu. Tandha kaping telu, Ratu Adil kasinungan gelar Senopati. Kanthi gelar kang senandang iku, Ratu Adil tansah bebela marang bebener lan brasta marang laku tur angkara murka. Jejiban kang bakal kapanggul ing pundhake amung nuhoni kewajiban mrih para kawulane padha urip ayom, ayem lan tentrem aduh saka sakaliring rubido, bebendu lan poncoboyo. Tandha kaping papat, Ratu Adil tansah ngasorke musuh tanpa bondo yudo. Maknane Ratu Adil tansah asih lan tresno ora mung marang sanak mitrane nanging uga marang wong-wong kang dadi lawan politike. Kanthi rasa asih lan tresno, Ratu Adil bakal antuk panyengkuyung kuat sak perlu mangun negarane kang wis diacak-acak dening tikus-tikus kang nguras isine lumbung kang awujud pajeking para kawula. Tandha kaping 5, Ratu Adil yen manganggo rasukan katon kurang pantes nanging bisa ngentasi sakabeng pakaryan. Ukara iku ngemu teges menawa Ratu Adil kang tasah prasaja ing tata lair ora demen pamer raja brana marang para kawulane. Amarga kang perlu dipamerke amung tumindak nyata kang bakal bisa ngentasi sakabeng pakaryan. Mula saka kuwi Ratu Adil ora demen aweh janji-janji gombal ing satemah mung gawe kuciwane para kawula. Tandha kaping 6, Ratu Adil ora kuwatir
dilalekke dening jaman. Tegese apa kang diayahi rikala dadi nata ora kepengin kecathet ing kitab-kitab sejarah. Ora kepengin dialembono dening kawulane. Ora kepengin antuk bebungah saka lembaga-lembaga dunia. Sajroning penggalih, Ratu Adil kang ngayahi pekaryane negara iku mung ngugemi lakuning dharma, lakuning kalipatullah kang kutu hamemayu hayuning jagat. Tandha kaping 7. Ratu Adil tansah asung sembah marang kawulane. Ukara iki ngemus surasa menawa Ratu Adil dudu nata kang tansah ngelak pakormatan saka para kawulane. Nanging sewalike, Ratu Adil tansah ngabekti marang para kawulane lelantaran pakaryan-pakaryan nyata. Pakaryan-pakaryan kang bakal bisa mujudake karaharjan, katentreman lan kasantosaning uripe para kawula. Para sutresna pawarta Jawa TV. Pungkasane atur ana pitakonan. Banjur kapan jumedule Ratu Adil sinijan wahyu keprabut? Pitakon iki durung bisa antuk wangsulan gamblang. Amarga Serat Musarar Jayabaya mung ngendikake menawa Ratu Adil kang pindho tunjung putih semune pudhak kasungsang bakal timbul ing sacedhake Gunung Prau. Rikala ana lelakon Dewa Wolu ngasta manggalaning ratu. Singkating cerita, Ratu Adil isih sinengker jaman Kalabendu. Jaman kang tebak ing Rubidu, Prahara, Pagebluk lan Goro-Goro.